Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana mauladin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Segala puji syukur tansah kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat, taufik lan hidayah dhateng kita sedaya. Sholawat saha salam mugi tansah kaparingaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga saha para sahabatipun. Mugi kita sami pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Para sesepuh, para alim, para bapak saha ibu, sedaya jamaah kaum muslimin lan muslimat ingkang kinurmatan, ing dalem kesempatan punika kula ngaturaken panuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh wonten ing pengajian punika. Mugi-mugi rawuhipun kita tansah pikantuk ridho lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, kaum muslimin lan muslimat rahimakumullah, keparenga langkung rumiyin kula minangka pambiwara ing sonten punika badhe ngaturaken pantamaning adicara wiwit pambuka ngantos adicara pungkasan ingkang sampun rinantam kirang langkung mekaten. Acara kaping setunggal inggih punika adicara pambuka. Kaping kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an dening panjenenganipun Bapak Tirta. Adicara kaping 3 inggih punika yaiku sambutan. Adicara kaping sekawan inggih punika adicara inti yaiku wedaring pengaosan arupa tausiah. Adicara ingkang pungkasan inggih punika adicara panutup. Awit saking menika sumangga kita sareng-sareng ngaturaken pandonga dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala bilih pepanggihan sonten punika tumunten kawiwitan winarya muruwakani adicara pengaosan menika. Sumangga kita ngunjukaken doa kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun. Acara ingkang nomor kalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kasarisani dening sederek Bapak Tirta. Mugi ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun waos saged dadosaken pepadang lan petunjuk kangge gesang kita. Acara ingkang nomor 3 yaiku sambutan. Ingkang badhe ngaturaken sambutan inggih punika Bapak Darmanto. Mugi sambutan punika saged dadosaken pepadang kagem kita sedaya. Acara kaping sekawan kita mlebet acara inti inggih punika pengaosan tausiah dumateng Al-Mukarram Ustadz Hanan Ataki wekdal saha panggenan kula aturaken. Mugi kita sami nyimak kanthi seksama lan saged nglampahi piwulanganipun wonten ing gesang saben dinten. Acara ingkang pungkasan inggih punika adicara penutup. Para bapak, para ibu, sederek sedaya rahimakumullah, wedaring pangaosan menika laksitaning adicara pepanggihan ing sonten punika sampun paripurna. Anamung sederengipun pepanggihan menika kapungkasani kula minangka pambiwara ing adicara menika mbok bilih penangih atur ingkang kirang nuju prana saha tindak tanduk ingkang kirang nengsemaken. Kanthi andhap asor manah kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Muslimat lan muslimat ingkang kinurmatan, sumangga sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sarana maos lafal hamdalah. Kula nderekaken alhamdulillahirabbil alamin. Mugi ndadosaken acara kita tansah pinaringan ridho lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.